eling-eling sabare ati kuat nampa panandang datang gampang amuka dadi tepa tulodo urip migunani mring sami ayom pinake pangorbanane paring pituduh aditara bobot timbang-nimbang katresnane bocah saklara tegese ya nimbang bibit bebet lan bobote. Ibu jenengan sebelah niki Bu. Nah, sebelah putra putri Bu. Nah, monggo wonten sebelah putra putri astane wonten pundak putra putri kalih meresani kamera. Nah, menghadap kamera. Adicara bobot timbang niku nimbang putra kekalih ya nimbang bibit bebet lan bobot. Mas Manes sampeyan duduk pelan-pelan. Wes cukup. Ya apa golek meja kau sampe. Enggak, wedang ae. Paripurna adicara Witi Sudan. Monggo Bapak Ibu keluarga saking Sugeme boten mata pisan. Oke. Mas Manten, Mas Agus langsung Bapak. Mas Agus Bapak, Mbak Manten Ibu.